Masya Allah, menuku dino iki Besti, nggarai durhaka nang maratuwa. Sik Besti, iki aku duwe petik 4 lonjor. Terus iki aku mau tuku tahu sak kresek 5.000, cambah sak kresek 4.000. Nah, lek iwak besekane iki sak besek 4.000, lek njukuk tulung besek 10.000. Dengan kecerdasan matematikaku yang di atas rata-rata, ya mestine aku njukuk sing telung besek 10.000. Pindah topik, resep masakan yang bikin durhaka ke mertua. Pertama, iku mau aku ngirisi brambang abang karo brambang putih. Nek lomboke tak ulek kae Besti. Soale lek lomboke dirisi ora kepangan, ora ana sing wani nyelepusi lombok, sing wani nyeletusi lombok goraku. Iki brambang jahat, brambang baik mlebu ning jero wajan, disusul dengan lombok sing wis mari diulek mau. Dioseng-oseng sekirane sing masak sampai wahingan. Lanjut dimasukkan primadona permasakannya, yaiku pete. Heran aku, wong pete iku lho ora ono rasane, ora legi ya ora gurih, mambu sing iya. Kok isone lho dadi favorit kebanyakan orang. Aku tinggalkan keherananku, aku lanjutkan ke masakanku. Iki mau ya tak tambahi godhong pre Besti, godhong pre sing panen ning pekarangan oma. Kita tinggalkan menu yang ini, lanjut ke menu yang kedua. Metek kompor maneh, tumpangno wajane maneh, sunteen minyake, cemplungno bumbune. Menu yang kedua, menu apa maneh yuk? Menu yang kedua adalah kacang ijo sing wis tukul dawa Besti, yaiku jenenge cambah. Dikarenakan godhong preku sik ana ning pekarangan, iki cambahe ya tak tambahi godhong pre. Lanjut, iki cambahe ya tak tambahi tahu gembos sing wis mari diirisi cilik-cilik. Yo cambahe ben ana kancane ngono Besti. Nah, iki Besti, masakan sing nggarai durhaka nang maratuwa mau wis mateng. Ate gak durhaka piye wong aku nek maem karo menu ngene iki, jangankan ana wong liwat, diceluki maratuwa iku lho aku ora semaur.